Pemirsa, selamat sore. Kali ini kita pasang jok motor. Mas, ini mas. Oh mah, bong rong hujan. Mas tu ini singkirin, bong motor apa tu? Eh, motor anu. Motor apa kui? Vario. Oh, Vario sing lawas so, tong walu dah salah. Kayak Vario, Vario apa Grand ya kayo. Vario ile kok mate. Masih cancet. Contoh lah sini ya. Lek arep wis dadi ngene iki ya, bungkusan iki. Wis dadi ngene iki. Ya apa sih? Enggak apa ya? Enggak apa-apa, enggak lampitan. Apa jero ne? Lampitan, Bang. Apa